So. Dengen. Buka dos pundi pawartosipun nadyan kula pun karto marma Jumadung dawuh. Bathara, wonten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong endang lara temon. Atmajane Yayi Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat namipun endang lara temon. Oh, syukur menawi ngaten. Gegayanipun Semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sangganing para Satakura ingkang nderekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih. Bathara, wonten dawuh. Dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang lara temon babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh. Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndarawati nglamar dhateng endang lara temon. Badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet. Wah, dedreg rame madyaning pasewakan. Ngantos Bagong matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula menika Semana Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling karepson. Kula padu kalih Bagong. Oh, panjenengan Bagong iki panjenengan wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kaliyan Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, nggih, panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling nalendra derajat tiyang agung menika lamun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sanggur kadidyaning Baladewa, wenang boyong endang lara temon. Terus Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, oh ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula, wantun kaliyan Adipati Haryo Senguni. Wah, wis mboten nonton sing elekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong menika. Nggih. Mula Kulawa dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane krincung sikile. Nun. Dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora, Dur? Kok ming hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong nika wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati Kadang Nata Ngastina. Koming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur kan Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak ndithik kok mungsuh kere. Wegah kula. Dur, Nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perange niku mesti mirang-mirangke, Man. Niku sing kula wegah. Ngoh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho, napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkata ya, Nger, aja nganti dadi dukaning anak Prabu Baladewa. Mangkata. Kartomarma, Swatama, Durgempa, Dur Sasena, Durmagati, kabeh padha dibudhalake. Citraksa, Citraksi. Cinciripit kabeh dibudhalake aja. Aja nang cicil mbaka siji. Nggih, ngestaken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh.
ora mangkat to kalau dosa kula wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to. Nggih, yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma kuwi sing adat saben nomor 1 mangkat to. Nuwun sewu kok Prabu pareng kula didal dinten menika. Mangkat to karo kadangmu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong, ora dadi kadange Baladewa. Nggih. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta. Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno mepermu bal-baling karepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna, Patih Sengguni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kari dipesthekke nek menang awake dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. So nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sek ikhlas. Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma ora. Kosek-kosek. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong mau? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira.
Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndira kok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi colong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dit 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting desangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Nah iki perkara kowe engko ndit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak pampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Agena lunga. Anten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to, Gong ora? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti ta watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Ya duwe. Tok ndasmu ora ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wis sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Nomor 2 mati madya, kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama Ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya le. Wis sapa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui Tru. Ya. Ben tak niati ya. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndidit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar Nek kon perange wis siap ya. Nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu ki? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggono magawiya gelari rawang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa iki rak Petruk karo Bagong to nggih Rekyanapati kula Petruk niki adi kula Bagong apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura wani sekecap padha sekecap iya apa ora ha niki mang takoni bocahe dhewe mangke ndak darani kula Mbati Bagong ngapa lho ora basa ngapa basa ya antilan ora ya jotosan ya basa sing ora peduli ora usah ngelekke aku iya apa kowe wani karo Sinuwun Mandura ha arep apa maju kene kok maju ya wani apa jake ora ngarep apa teh lho kok ming mak teh arep apa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa babar wis ora memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong bapakmu kon ngilo karo cengele ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye Semari bapakku ini sopan sithik Gong sopan sithik kowe minggatane cerewetmu minggatane wah urusane ora usah wedi to Semari bapakku aja kok digetak wong metu saka omah jigoki kirek-kireke tak beleh kok apa tak kirim kowe wah asem ora tak pangan karo anakku barang Gong ora apa-apa dosa disangga bareng sangga bareng dukunmu mlocot ora aja kok dunekke wong wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna kowe rene arep apa didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk lho tenan ra Truk iki ketok saiki ha iya piye sapike piye yo mulai yo lho mulai piye wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan aku penjahat apa aku wong kleru aku mbelani awakku dhewe ni kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan sapa-sapa tak cekel sapa-sapa tak cekel mbok nganggo utek Gong kasar men mangsane ora kowe iki piye kowe ketua di plester ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora men Mong hati-hati lho Mong hati-hati Bagong sajake wani karo Kurawa nah Tranto ngandhake Kartomarma ayo oke padake ayo Truk hati-hati lho Truk hati-hati iki sarep gelut lho Truk lho lah kok aku no ya mburine aku ya mburine ya kowe mburine Gong minggat wis krasa aku nek arep darto paeka nuwun sewu carane sapi dijagal riyen Mbah nek pun dijagal taleni terus ajeng mangan nampake kula manut wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu Petruk ora minggat suwarep aku tak kendharat dening tangane Kartomarma mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartomarma
karo Bendoro Parab. Dara Tirtanata basah kokian gunem tanpa kula. Wajik jajaran sekretaris bawah yo. Pitloe kok goblak-ablik kula capek tak dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa cek wadya cek pabalakan. Laden hayo Durwa Gati. Pengiran Pati Negara Kestiya, Kadhaksata Negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok Pengiran Pati Ngastina. Tak antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal ra apa-apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing tekaning Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan ya kudu ikhlas tekaning Pati. Jublok jajamu baraka. Ujian. Bosiar. Wah, jadi gini.
batu baku mocrot bocah kowe Tibano. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wow, papel. Bocah. Bocah. Ejan. Tantup kalau dekik. Iki apa iki? Saka maci jeneng aku kowe. Ora apa-apa ejan. Cokotke tikus wirok. Ora wedi. Ayo cokot. Ora apa Ejan. Cokotke kodhok. kodhok kerok ngene nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis kowe ora wedi. Lho kodhokku. Ejan. Wis entek. Usahane sih ora. Wis entek. Aku wis paham karemu piye aku wis paham. Durung ganti kok picing kok bleseke nang lemah menak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena Durma Gati ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing maha kuwasa. Heeh. Wah jan akeh banget iku Kurawa nganti gembrobyos. Iki urung sepiro ora sak pirangan sing urung maju ae terus. Ah iya. Ning tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli. Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Iki tak tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Hes kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpuke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku yo jajak kene. Kowe iki ndedit kok yo cedhile ra jangan-jangan. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya, Truk, degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramanata, jeng ora kembang yen padha-padha kae.